Kar budal guys. Ning ngawi cuma mampir soalnya di TTP karo Yung-yung ini. Sarapan monggo sarapan. Lho cek lo mobil bos. Isok yo pas rabi ya nek tukang sotengnya guys neng ini khusus tukang soteng di kaset. Oh yo tukang soteng padahal. Oh, jadi aku syuting-syutingan karo tukang soteng. Persiapan biasa guys. Guys. Bagus kan ngawi gitu. Kok jajane lho. Jajane opernya. Jajane kata. Yo, sing mambu doang. Sing mambu apa? Oh, sing mambu apa? Enggak mambu. Sambel. Nggih. Pusing. Monteng mesti nek mung beda iki pikirane panas, guys. Khusus kurang langsung kenceng ngomong utang. Biasa guys. Agak larang.
Gak tau mampir. Padahal ya jenis seneng sing pedes-pedes wonten niku, tapi nek nggen sing wonten-wonten niku mboten seneng. Kan rupane Bu. Aku kok pernah ge sing jenenge mie gacon-gacon iki. Iya sing seneng enak. Kan niku pedes. Oke, level-levelan terus. Tapi wong dereng. Pernah nyoba. Iki patang plek. Mau potongan ya? Obat napa nih? Anu, bisa pilih tak ngelorong. Terima kasih yang mau ngasih nih, sampai. Wah, ini sudah usah. Karena telung aku telung setengah nih. Iki piroi. Iki tuh kok napa apa? Iki tuh napa apa? Napa apa? Napa apa? Patang plek maksudku. Pak mau sedang ngambil kan yang tuh keloro tuh. Tak sedekai guys. Berminat coba rasani lo yo. Rasane mangi berarti kayak ingin iki sukses antar kompas kan kayak tong. Sukses berarti dongak nek. Ya sampe ati kayak kan. Mangan parek mangan iwak ra ning yonge ngono. Aku rumo wae. Obat turun tensi. Nenek, aku kan sama Bion gitu ya. Sama Bion ini tambah. Maksudnya sama Bion kan kurang darah nih aku. Sama Bion camisanku. Siap, bosku. Assalamualaikum. Sampai larut di tunggu dulu. Besok kita terapi lho. Terus dipasang nih. Terapi mantannya harus dipasang. Tapi urung kabeh ini soalnya enak. Engkau enak campur sari ini bareng. Enak dan kita nih. Oke guys ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Lali Mantan. Oke guys, kita ngawak di Lali rung pembukaan tuh. Yo, kita kan aslinya pas kendi ini kan ada moro-moro apa jenenge mas teh apa di TKI lah. Pas sesok nenek lah, no lah gak yung aku sesok nengawi ngono terus maring ngono. Oh nek neng awi, aku nitip obat aku. Anuwe Pak Po, sekilaku loro, sekilaku Pak Po mu loro wong ngono terus mari wala yo makane ki makan diparani mrono. Ade marani mrono alhamdulillah yo ketemu karo wonge, karo Yumni lah aja ngomong wonge kok gak sopan. Akhire wong nitip obat ki meng akhire engko digolekne lah. Mas terima kasih banyak sing wis setia nonton-nonton guys yo video-video nek dhewe iki pemandangan ning nganu guys. Neng Tegalan, neng Perembaunan gitu. Pemandangan neng Tegalan, neng Perembaunan. Cus, mana yang neng pemandangannya apa? Esok ini kadang neng guys.
ngene iki no ndelok ngene iki tok no wis iso opo ya? Ah, elemak. Iso koyo ngobati rasa stres. Refresh otak ndelok-ndelok ngene iki no wis seneng banget guys pisan. Kuwi nek versine awake dhewe lho ya. Karena dhewe kan receh banget wonge. Dadi ngerti jujunan ngene iki no wis ning atine ayem. Jujunan terus plong. Ketika dia ngelewati apa? Koyo dalan terus enek koyo apa? Jati ngono wah sewejuk so, ndelok. Ngono kene wis wah seneng. Pemane yo pas ala jliru lho, lha kan. Soale mari apa? Urip awake dhewe iki adalah kurang piknik guys. Ade tipikal wong sing memang gak tau dolan. Enek kan awake dhewe kan mbut gawe ae to ket nom-nomane. Dadi kok gak pernah rek koyo maksud iki ndang menyempatkan diri. Gak pernah jarang tapi kan nggih. Kan hampir gak tau to. Ibar katakan gur pisan rindu awake dhewe. Cuma iki gak terus seumuran awake dhewe kan biasanya kan rono rene ben ngono ben apa minggu kah mbok apa ngono kan biasanya kan dodolan adik gak tahu guys ngono-ngono iki karena kita semangat mencari uang jadi, mencari cuan untuk keluarga kita jadi kan jelas ngono kuwi lah intine dolan iki pisan pindho mesti sampean nek ade dolan ya mesti sampean nyoroh. Pak, terima kasih banyak ya guys yang setia support nonton video-video dari EDW. Sehat selalu buat semuanya. Kingko awak EDW arep apa jenenge? Ning ngawi lah intine. Engko lak enek kejutan kanggo sampean kok pokoke. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali. Tutul-tutul abang-abang, lali mandang TV anak kos anak lantolos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jumat berkah. Jumat berkah hari ini, semoga berkah barokah guys ya. Semoga berkah barokah buat kita semuanya. Terima kasih yang setia hati skip, like, komen, dan subscribe. Karena hari dino iki kok guys, awake dhewe Jumat berkah ya karo apa meng nukokne jajan mak-mak meng karo engko awake dhewe arep nyumbang Mbak Yun. Nukokne jajan Mbak Yun kanggo apa wis jenenge 1000. Sewunane wong tuane. Tak kira emang bancaane iki ning omahe, guys. Tak kira ning omahe Mbak Yun. Awalnya Mbak Yun niate memang arep dhewe-dhewe dan ternyata dijaluk bareng dadi sitok nggone Yung Tini. Dadi aku menilaine ogak karena wah iki kan wis disanggo wong akeh dan semoga gak ngono iki, guys, aku. Aku menilaine adalah intine ade mbantu Mbak Yun. Ogak mbantu sapa aku mbantu Mbak Yun karena wi maratone Mbak Yun, karena Mbak Yun wis apik karo awake dhewe ndek inginane kan ade mbantu Mas Mino kae to. Mosok Mbak Yun gak dibantu. Gak di nganu kan engko piye ngono kan. Dadi pokok terima kasih buat semuanya lah sing wis support. Berkat semuanya. Berkat semuanya. Dan semoga aku kan njaluk dongane guys almarhum Mbah Jo semoga bahagia di surga nek Allah Subhanahu wa taala karena. Amin. Ya Allah, jaman aku cilik guys. Sing apik iki. Ketika nangis berarti seneng berarti pentungi mae apa pake kan mlayuku ning gone Mbak Yun iki guys. Mareng ngono terus dikemangan Mbah Jo. Keiman Mbah Dami, Mbah Dami bojone Mbah Jo guys. Ya wis gek enek beliaune muga bahagia nang surga Allah Subhanahu wa taala. Dadi dhisik sing ngeneng-ngenengi beliaunya wi guys, Mbak Yun ngene. Wis dah mangan dan anu karo sangan bayem, jangan menir, wis jaman semono sambel apa jenenge? Sambel gak sambel alah teri. Dhisik kan dapure kan sing saiki dadi nggon nganu wi ta. Omah. Dadi ogak dadi nggon nyimpen beras awake dhewe pas kangel. Nah, kono iki dhisik pawone ning kono. Dadi sing saiki dienggo pawon kuwi kuwi dhisik kandang sapi. Oh. Dhisik critane ngono. Kok sehat buat semuanya ya, guys. Makasih semuanya selama ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu buat semua. Semuanya berkah. Kabar-kabar semua. Semangat kerjanya semuanya. Sehat selalu.